Jalan-jalan ke Gua Jepang. Ndelok-ndelok kahanan. Suara tilek ogel ya. Suara tilik kene. Suara tilek kene. 15 tahun. 15 tahun. 15 tahun. Iki fungsi dan bentuk Gua Jepang. Undrong. Oh Gil. Ora ketok ya. Sejarahnya kuwi. Ayo sejarah iki nek gelem maca iki wis iso iki. Diawur-awur wae. Denah Gua Jepang lho. Denah Gua Jepang. Lah piye? Sejarah tenang kok. Ayo nek ora soal jarah ke lha kowe jarahno to? Oh, kok suara ini. Peringatane iki. Apa peringatane iki? Iki jaga keamanan. Ke hiburan iki, Pak. Oh iya. Saking karep non? Lah namung hiburan. Saking Karangasem. Kula niku. Disinau, Gil. Ani nau kok niku untunge apa? Nggo sejarah sok anakmu putumu. Lah saiki sejarah ra diulangke. Sesuk anake gedhe rak yo ngerti kene iki ra rung. Jaman sekolah ora takoni kok. Wis ra diulangke ya. Ora diulang kok. Gua Jepang. Iki kanan Bang. Itu kanan. Kanan Gil. Cegat kowe Gil. Ayo Gil, cegat Gil. Pripun, Pak? Perawatan Mas, perawatan. Perawatan dulu, perawatan. Saya wis sinian. Karangasem. Karangasem, Pak, Mang Sularjo. Ngomong peper beli kok. Di Bang Dalmo. Meng gawe video iki lho, Pak. Iso ora? Urip ijo, agar ijo. Ngapa iki? Nuwun kontake. Kontakin paling. Lho tikete nek bayar gandeng wong Bayar niki ning gratis. gandeng anune dhewe Napa nih? perawatan mahal biaya Perawatan biaya parkir lho. Pinten, Pak? Niki kok mlebet mboten? Mlebet nih kau. Mlebet kalih namanya. Nggih kalih. Iki Gil gawe Gil, Gil. Ya ngapunten lho Mas. Mboten napa-napa. Niki yo nek golek Lah nggih. aku barang niki Betul leres niku. keteng Suratala lenare. Pinten niki? 6.000 kalih niki kok. Klamet. 6.000 biaya masuk buat parkir buat perawatan Gua Jepang. Nek sing warga Seladen iki anu sementara dereng di Oh nggih. Berapa Mas iki? Nun, Perawatan lah mboten napa-napa lah santai mawon. Nggih. Nggih pripun pesan dan kesane pripun? Kangge masyarakat Sularjo. nggih mengkur niki le anu niki lho kok kangge biaya operasional ini udah nukah buangan niki lha Lah, nggih. uripe niki. Nggih monggo niku mingan. Nggih mudah-mudahan lancar nggih. Mudah-mudahan sesuk iso urip Mas iki. Ah, nggih mudah-mudahan. Sing sik cah. Oh, penjagane 4 nggih to? Nggih. Pripun? Lah ampun Mas. Oh, lah mboten napa-napa kersane. Niki mawon. Roti bakar. Apa? Oh. Roti bakar to? Telot Bakar bakar. iki Pak Satri iki Mas iki. Telot bakar. Oh, lah warungnya urung buka ya, Cah? Mangke minggat mangke. Ya nggih. Lah nunggu sik to. Buka niki. Buka rodawan niki ngelani kula yo. Ini sapa sing gaji? Ngendi? Sopo Katijo? Katijo. Ngisor kono kae. Ya Pak buka kene to Katijo. Ini kan lho warungan niku ning teng riko sak niku warung teng riko kabeh. Ning pun udah buka sing inggil riko. dereng. Den tuki. Oh, dorong teko. Sedang meleh Mas. Nggih. Niku pun dihubungi. Biaya perawatannya mahal buat tarik-tarik kabel lampu lho. Ya nggih tenan mau ke Sakit dulu Mas iki. Non? Sang duku surat-surat iki. Nggih. Ini sebagian tumut Wonosari to niki? sing dalan sik niku mi titik Sing ngriko? sing sak wetan kantor BPCB niku. Oh. Nggih. Sik riko pos jaga nggih. Nggih. Gedar ngopo iki cah tekan kene iki? Golek sing pemandangan apik ana kae yo. Ngendi? Teng riko ya. Puncak Kayangan. Si puncak Kayangan, 12 mangke kamar mandi belok kanan. puncak Kayangan.
Gua Jepang Park. Nek tahun baru suro barang tadi mboten wonten medal kula. Toilet 3.000. Parile mboten asal medal. 3.000. Darah segar itu kula. Wis sing larang mung mbok wedok nang. Ayo munggah ayo. Gua 6. Gua Jepang 6. Di atasnya ini. Wis gak mlebu, Kang. Jalannya seperti ini nih jalannya nih. Coba masuk ke dalam. Ayo mlebu. Lah mau munggah piye ta iki? Kene iki gua pira? Gua pira kuwi? Nih kok masuk nih. Bangdal. Peteng ta? Dagine mung gua gawean. Po ijo ya ora ya asli ya. Aduh, cor-coran kok. Aduh, manono. Masuk gak ini? Masuk, Ning nang kono ning puncake ning kono ki ono. Masuk ayo. Ning napak apa ning tepak sikil ka lho Ayo kaki. masak rono sik ayo. Yo masuk. Bang Dal. Durasine suwe ra apa-apa. Masuk. Ora gawean iki. Ugo Jepang kok go Jawa gawean piye to? Wong Jepang bijan kok. Zaman Jepang kok kowe iki gembandang suarane we. Oh. Ora anyar to iki. Anu ya peteng cah. Peteng flasa duripke. Blase ya, duripke ya. Peteng banget iki. Iki gua buat pengintai iki. Oh, duding sik pengintai. Pengintai iki gua pira ya? Wis tak padangi lho. Wis padang kok. Ya Gil pindahne Gil ya. Gil, pindah sing nggon pengintai sing dhuwur kana lho sak ning kaki sikile kan nampak. Zaman Jepang iki gawean iki. Oh. Ini masih di lokasi Ini. Bina ini. Gua pira iki sik hop teh. Gua 7 sampai 15. sampai 15, 18 arah ke sono. Jalannya. Kalau suruh video satu persatu capek. 28 sampai 14 sono arahnya. Kalau penasaran berkunjung aja sendiri. Gambare kuwi di itu. Piye iki? Peta sebaran gua Jepang, Undrong. Oh, petanya gua Jepang. Pengen nonton. Iki peringatan meneh iki. Iki barangane Suracala kae kene iki sambruk. Peringatan jebol. Di pose seller. Mlebu kuwi lho, mlebu kono kuwi lho, iki lho. Ya mlebu ta. Mlebu. Peteng ta, Gil? Kok kene wae. Kalau penasaran pengen masuk ya biar datang ke sini berkunjung ke Gua Jepang sini. Nisek kene iki lho, Bro. Ah, kono kuwi lho. Peteng ta, Gil? Padang lho. Oh iya. Heeh. Gembandang suarane. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa kamu? Di Tunjukkan wujudmu. Ayo. Bangdal, tunjukkan wujudmu. petenge ra elok kok. Sing gak selesai. Lah tembus kono. Tulisan apa ya sini? Endi? Buka kacamata dadi peteng aku. Gua Jepang, gua pira ta kena Gil? 8. Gua 8. Nih tembus ini nih. Zaman Ora ono. Zaman Jepang menjajah Indonesia tahun 35. Kuwi anu susuh Sarang anu. Sarang biu. oh cawu iki dualet. Kilure iki. Ora dinggoni misalnya. Serat nggone. Tawon. Lawan kemit to? Tawon. Bro, iki kodhok munyuk namanya kodhok munyuk. Kodhok munyuk. Ya metu saka kene ra apa-apa Iki kayune sejarah lho Mbah kayune. Ndi? Kayune zaman Londo iki, Zaman Londo. Jepang. Mangane ra didadal zaman Londo. Sejarah. Wes ini. Ini salah sepen ya. Ono ya. Habis hujan nih, becek-becek nih. Becek. Pecah wae. Waduh, sepatunya teles ah.
Lah nanti ya tulisannya sing gua 8 apa gua pira ki mogil? Lah nanti tulisannya gua 8 ki. Patoke wo lah silang ayo lah apa? 8 toh. Heeh. Besok gawe aku kok. Gua 8. Yo munggah meneh yo rono yo. Yo. Aku bonceng meneh. Belum ada pengunjung. Pateni sik. Bikin booknya tahun 1990 sampai jadi 1991. Tahun. 1 tahun. Kamu udah lahir belum, Gil? Belum lahir. Dicetak saya lahiran 2004. Waduh. Aku wis lahir tahun. Setelah ini jadi saya lahir. Ya, wis. Yo, maju neh. Dhuwur kono kuwi, Gil. Gua mana? Gua meneh sing nap eneng sing tepak kakine kono kuwi. Endi? Pun dhuwur kono kuwi ya. Sing iki. Oh iya. Kasih iki. Lho, puncak apa jenenge iki? Kayangan. Puncak Kayangan, Hop. Puncak Kayangan. Puncak Perangi. Kono wes gak ada selfie kono. Oh, lah suaranya mesti gubuk-gubuk iki. Gua Jepang, Puncak Kayangan. Gua Jepang, Puncak Kayangan. Mau lihat pantai selatan, Parangtritis, Depok, Grogol, Suwangan kalau ketok Suwangan. Suwangan kayak. Kalau Pak lu jembatan Kretek 2 ketok. Rasa diem nek diem pecah gambar piramida ketok kalau piramida. Terawat. Ora terawat wong biayane entak akeh ling nerawat kok ya. Heeh ta? Kawan ini siapa? Pernah. Ini pernah jaya pada masanya. Tanggal piro oleh jaya? 2018, 2017 pernah jaya. Jaya. Iya. 2023 Wah, wis ilang kejayaan. hancur nek ngono. Hancur. Hancur. Kita terawat. Jembatan Munyuk Jan ragil ngawur nek ngomong wis. Ayo munggah rono gak nek. Piye Mbak Nono? Nek ngono gua Iki seneng ora ning kene iki? Weh, lah bahagia iki. Kacamatane wangun ya, Cak. Jan wis. Sepatunane. Lah piye nek ora? Setel anu iki. Batak ro Betawi. Hah? Aku numpak jarang sik lho. Piye nek ya wis numpak ajaran wis. Gak go selfie apa piye? Bang Dal. Numpak ajaran wis. Jaran kepang. Wis. Lah wis gak medun. Pak jaran kae. Ngisor kae sing ngono ndelokke ngisor kae. Jogja kalau. Jembatan Kretek 2. Jembatan Kretek 2 ndi? Ayo. Oh iya. Puncak Kayangan. Wis. Mandangane jos nek galo cah ono kae lho. Ya wis gel yo, mangkat ya. Iki gua pira to gel iki gel? 10. Oh, kayak apa ning tulisane dhuwur ki lho ono. 10 ya tane. 10 to. Untuk aku lali sejarah lho sing bangun aku to. Iya. Kalau suruh dijarain udah lupa sejarahnya. Lali aku. Bahan bonsai podo iki. Kancang podo. Oh, alah. Di Sancang iki. Rekoso banget wong jurang kaya ngono kok. Piye? Rekoso lah medun. Sambil cari bahan bonsai. Rekoso lah mau medun ki rekoso kowe iki. Ayo mlaku ngidul kono kae wae. Iso iki, Bang. Angel. Rito angel. Yo. Iso ora mati bok engko malahan ki. Masih ngeradak-ngeradak senane iki. Yo. Malahan. Yuk ngidul kono kae yo. Dilarang panjat tebing.
Ora oleh ngidak-idak watu. Dilarang. Gua Jepang. Gua Jepang Puncak Merangi Pundrong. BPCD DIY. Yo, lah kae gua tok kae. Capek sun nerangin satu-satu. Gua 11 buat pengintaian. Waktu zaman perang. Perang ro Belanda to, Mbah? Mbuh perang rong ndi radong aku sejarah. Oh, Jerman biyen. Perang rong ndi Bangdal? Ngawur kowe iki. Lho. Gua 11. Delok mlebu ketok ora? Padang ora? Padang to ketok to. Jepang dirawat bersih juga kok ini. Ya, kalau pengen berkunjung silakan. Temui Bangdal. Saya penunggunya sini. Penunggunya ini. Makhluk hidupnya di sini. Lewat ngendi Gil munggah Gil? Kene iki ngawur wae. Oh, lewat kono kene iso iki. Buat pengintai ku mau ora tak delokke munggah rono ora ya? Jero kono mau ya? Urung tak delokke munggah kono mau. Gil. Mau tak Gil. Wis diawur-awur cah lewate cah. Habis hujan ya jeblok. Ini buat pengintai ini. Buat ngintip-ngintip ini. Kok kono ketok, kok kene ketok. Wis ditambal-tambal iki. Ini sing bekas iki lho nggih ndi Gil ya? Iki diketok ora sik jero mau ya. Sing pas nggo ngintip. Iya. Iki Bangdal bahan bonsai Masuk ora karo golek bahan bonsai iki? ora ketemu. Buat pengintai perang ini. Tuh di atas tuh buat mengintai ini. Ini tempatnya nih buat mengintai. Pengintaian. Ndelok musuh. Ketok langsung der. Kalau golek kopi Gil leren Gil. Kamar mandi di pasti. Toilet. Puncak Kayangan. Puncak Lu Kayangan. kawasan Iya, anti rono kae. galau. Rono kae. Gue motor. Lah yo mlaku ora apa-apa, nggo motor apa-apa. Motor dah. Lah motor ditekai kene ono pengunjunge lho iki lho. Iso Ono kan mbokno warung. Lah aku pegawene kene nggo motor. Iki mbuh gua pira iki radong ya aku. Ibu, lah kuwi nang toilet kono. Ditulas iki. Ya ora ono kae munggah rono kae yo. Ben puncake kono kene ayo. Wis gak nang toilet ki bar 3000. Kita anteni karo udut nang kene. Bangdal ya. Puncak Kayangan. Kawasan anti galau. Kontak person. Hubungi. Nang alas kok ana bakul rokok piye to iki? Pekiwan Hanarea toilet rono kae toilete. Gua berapa nih ya? Jebol kali ini bekasnya nih pada dipinggir-pinggirin semua. Bekasnya beruang ngawur. Iya ya. Terus buka terus. Hop. Parkir udah ngawur parkir iki. Apa iki? Selfie. Buat Jepang menah isian. Ngene ke selfie nang kene, Gil. Gil. Ke selfie nang kene iki. Lah kowe foto ngono ki apik kowe.
Wah, lagi iki asline logo fotone wong cewek, wong wedok iki. Cewek kaya Gil. Oh, di bawah sono JLS. Ayo engko nang JLS sisan ya. Lihat JLS sisan ya. JLS. Laut. Jembatan Kretek 2. Engko lihat JLS sisan ya. Entah. Lampune urip cah. Bisa ora kayak iki? Mulane pengunjungnya terangane. Ngluru bonse wae kowe iki. Entuk bonse apa kuwi, Bang Dal? Hah? Mas, kok ngendi, Mas? Daleme pundi? Kretek, Pak. Oh, kretek to? Nggih. Lho kok ora nggo ceweke? Mboten, Pak. Weh, ya ora. Konten apa, Pak? Konten. Kok delok wae ya, Oke, YouTube-nya apa, Pak? Mas Nono. Oke. Wis piye kata-katane piye? Mboten nenten. Mbuh ya ora apa-apa, ora salah. Kopine ndi? Mboten nenten ngopi. Ora ana warung buka ta iki? Mboten, Pak. Ayo, Pak. Ah, ora ana warung buka aja golek kopi. Sepi kok. Tahun baru wingi ya rame paling. Apa ya kene iki? Hmm? Jarene arep nggawa top peci ro sarung ben kaya anak pondok. Ora masjid tak. Wah, payah. Ragil iki payah iki. Wis. Kayak JLS kan lho ngisor kan lho. Ku jalan-jalan ning kono kabeh kok ya. Telusuri kono kae ya. Lah nek sekolah dulu niku wangun. Mare moro teko kono kok kuwi. Bulan anu cah jalan ilmu matan iki. Anakku wingi ra tak jak tekan kene iki lho. Lah susu mulih kok. Jalan sing bengi bisa patan iki. Kelok 18 to. Oh iya, Ento. Oh, YouTuber dorono kabeh kok. iki rene iki patan. Ning lekor ngomel-ngomel dhewe. Nah, bagi pribadiku enggak masuk. Senengku sik ana wong ngene iki. Ya ta? Rong tahun kok ya. Tutorial ya. Ya Bang Dal, Nanti kopi nih. kopine ra ono kok. Wis, domo. Palung kok ono kayak gini. Hah? Oh, iki nggetong kok berpasang-pasangan iki. Palung. Lah iki SMP ngendi iki? Pundong. Lah kok cewek ra digawa? Urung wani. Kowe ngitung apa to Bang Dal? Palung. Endi palunge iki? Nang pira? Lah akeh banget. Palunge akeh banget kayak iki. Akeh Palung banget. palung ae. Lah iya ngerti aku. Oke. Delemo-delemo palunge iki. Heeh. Akeh banget. Ento, Heeh. kedurun lah Aku cukup. nyebrang tekan kono iso lho, Mas. Mabur. Nyebrang nglangi. Tekan Belik kuwi yo. Ora ono kapal ya? Kadone tekan Belik ya. Ambil tong. Ento. Tilakno. Mas Nono tilakno. Ono sinyale ora? Hah? Mas Nono sinten, Pak? Yo Mas Nono tok mingan. Gede-gede Mas uripe. Nono langsung di-subscribe, Mas. Di like. Kayak iki bulak grogol kayak iki Gil. Tanaman brambang karo bawang merah karo apa kuwi? Cabe. Endi? Padiku. Yo gak munggah kono wae mulih yo. Endi? Lah sing nukoni kopi meng kowe dhewe paling kuren. Ora kok iki arep jalan-jalan kok. Pas sing dodol, Mbak. Nggih, Pak. Oh, kopine enten. Wonten. Ono ya. Ya arep ngopi sik ra, Gil. Ayo ya kepiye to? Oh iya. Kok namung ki ambekan? Lah, do saya paling niki, Pak. Oh, bar tahun barunan kok nggih. Nggih, do nyipeng to gek kesel. Nggih. Do nyipeng ten iki. Nggih. Saking pundi mawon pedhe-tebe nggih. Napa nek, Pak? Yang pengunjung iki Wong sing buka warung. nggih. Nggih namung sekitar tangga kula riku. Nggih. Warung puncak kayangan. Koyan. Aja gak munggah ngene iki, Cah. Kula ngreca. Wong ngerca to?
Apalmu. Warung baru buka. Warungnya kerinan. Kerinan kawanan kok ya lagi buka. Musola lho. Salat-salat sing ning kene. Coba lah, sedalu ra. Sedalun atas. Pak Kimo, Nggih. iki boleh malih. Piye ngopi sik ra? Oh. Iya ya. Kalian nek katijo. Ngopi sik. Petane katijo kula, Mas. Wis gak denggah kan? Si anu nika. Ajeng ngopi napa nggih? Kopi. Aku kopi anu aku. Kopi gede mawon kula. Wis gak bantulan Gil. Waktu masa kecilnya TK-nya nggak pernah bantulan toh. Wis selfie. Gue selfie kok ya apa piye to kowe iki? Bunga kayangan Bang Dal. Wah, lha iki ora paham kok. Ini malah ora. Lah musuh Jakarta kesuwen. Marahnya nih. Tanya nih, Gil. Bunga kayangan iki ngerti ra kowe iki? Iki nggih opo? Pikiran barang itu. Hiasan kok. Ragil ki wing malah sayah ning kono wae iki. Ayo dinikmati ya kalau sedang kopine dadi kok. Oh. Halo, dalane mau galu kono kae lho. Singgon nganu mau. Oke. Jaran puncak kayangan. Bang Dal ngeyep yo. Kok wis pleret panas sih, Sam? Panas ya. Entah. Iki nang puncake kok dhuwur dhewe kene iki. Paling tinggi sendiri. Entah. Wis, istirahat dulu ngopi. Iku ngomong cah cilik apik ngene iki. Entar Gil. Ngomong cah cilik apik. Termasuk ya ning kok. Tak nikmati tenan Ini wisata kurang dana ini. Hah? Wisata kurang dana. Lah jalurno. Wisata kurang Dana. dana. Regane kepiye? Lah iki. Ning kaya ngene Lah iki. ya men Goreng apa kuwi, Mbak? Napa nggih pisang goreng, Pisang goreng. bakwan, tempe mboten. Lha apa pacetane iki terusan iki? Lah lho Pak. Wo godhok wedang ta kuwi iki. Warung semene kae sing buka mengijen nglarisi iki. Nggih, Pak Amin. Nggih ta? Merbos air. Pripun ajeng pisang goreng apa pripun? Nggo pacitan ora, Cah? patitan yo kena ya lah wong. Pisang goreng dadak nunggu digoreng kesekno kae. Nggih, Mbak, nang sekedap nek pisang goreng. Oh nggih. Mboten Mboten kadang. napa-napa. Nggih. Mang gorengke. Pinten? Pira, Cah? Berapa? biji. 6 biji ya? Ya 6 biji. Nggih. Kira-kira langsung habis saja. Oh iya. Kalau digoreng semua ndak habis. Iya. 6 biji saja, berarti satu orang 2. Iya. Ora apa-apa. Minum istirahat, minum kopi dulu. Sambil nunggu pisang goreng jare bakule. Ke Bang Dal ya. Ngopi-ngopi dulu. Rokoknya Marlboro. Sarapane anu energen karo gunting. Marem iki. Explore iki. Bisa ora dalane elek kuwi. Bang Dal, Oke nih nang Kalimantan terus Sumatera. dalane elek lho dalane. ngetril kok. Cuma namanya dalan kok ngene. Awas hati-hati. Dalane elek dalane. Kan iki bisa urip nang Kalimantan ini. Oh iya. Yo terus mundur kono aku tak medun sik. Elek tenan dalane, Cah. Awas. Yo tak kowe iki. Tunggu kono sik. Dari Gua Jepang menuju JJLS. Jalannya ekstrim dari Gua Jepang. Wes. Oh, tembus. JJLS. Hup. Oh, pose.
Ini tembus Mas, tembus kilo 18 kali ya. Baru dibangun. Lho ora iya tau tembusnya Watu Gajah. CCLS toh. Proses pembangunan. Oh. Masih dalam proyek. Yo. Ini gerbangnya kuwi. Bang JLS yang baru dibangun. Bus jalan Parangtritis Panggang. Awas Gil, kanan Gil. Bangtal ra gene ngarep pas syuting bangtal. Gene ngarep tak syuting. Kuwi belum ono syuting. JLS.